Kepanggih malih kalian Miss Resi. Sakniki bocah-bocah padha sinau basa Jawa. Sakniki bocah-bocah sinau bab pamedhote tembung. Apa iku pamedhote tembung? Pamedhote tembung yaiku pemenggalan suku kata. Iku penjelasan ana ing basa Indonesia. Nah, contoh nggih. Ana tembung kucingku. Nah, pamedhote tembung kepiye ya? Ku strip cing strip ku. Nah, kuwi jenenge pamedhote tembung utawa pemenggalan suku kata. Nah, jajal saiki meneh ya. Ana tulisan gelasku. Nah, pamedhote tembung yaiku ge strip las strip ku. Nah, mengko tugase ana ing buku basa Jawa. Nah, mengko dibuka ya tugase. Nah, matur nuwun.